Kilo rek, taruh yo. Rumah modern ukuran nih, pitu kali rolas, harga 375 juta. Nang bukan. Saya langsung ya, telepon nang mayo. Saya sebelah kiri kini ki ono pagar taneme, ambek ono motif kayak foto ditoto kayak ini yo. Nek gak paten gak ngarep iso yo. Nah, ono garis sing ini ya. Saya langsung lanjut mrene. Iki pagar jadingane motif katingan kayak gini yo. Iki nggo pen short request gambar opo nggo iso. Pen request ayo, sakar pen nggo utawa pen atur dhewe yo. Nah, kan sebelah kan kene iki nggone arah karpote. Yo, wis full keramikan. Sing pasti Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Sing guys mlebu iku helikopter ya pesawat guys seperti nang kene yo. Ha. Iki masa depan ae. Iki ono foto sing dotong ini pasti lampu nih kiwa tengen moncot di sondo kuning ya. Ah, saya iki langsung lanjut menggok nang sebelah kiri kini. Nah, iki apa sih masih kusen rek almino raya patet gas. Iki langsung nang gone arek rong tamu nih. Iki ono jendela loro sing sep katup ben sirkulasi udara mlebu tuh ben lancar ya. Ah, iki yo ruang tamu sisan. Tuh. Dukure lampune cemrenten sing pasti wis terus selingan. Nah, iki ono kosong titik ngene, iki nggo iso pen diobong, wis pen atur dhewe. Ya pen ayo. Ah. Ono pintu maneh sebelah karpet mau kan ono loro, wis pen atur dhewe. Iso liwat kene, iso liwat kono yo. Ah, saiki langsung mrene. Sebelah kiri kene iki nggone area musola atau sepen gudang minimalis, nggo wis pen atur dhewe ke pen ayo. Ah, saiki langsung menggok sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidure. Sing ono jendela langsung menghadap nang area karpet yo. Depannya sih ready, tapi nggak sini pengen dewi. Soalnya apa? Si durung free yo. Nah, saya langsung lanjut menggok nang sebelah kanan ini ki. Nah, iki nang gone kamar durung kedua plus kamar mandi dalam. Tuh. Kiwa tengene wis full keramikan yo, wis ini gitu duduk, screenshot ready, shower yo ready, keran yo ready. Nah, saya langsung lurus mrene. Nah, enak ini iki totale kamare ono telu rek. Oh, model kok ngene iki. Di depannya ready, sirkulasi udara pasti ready yo. Nah, ono jendela, jadi aman untuk pernapasan. Nah, iki iso digunakan laundry room. Dukure kayak gini yo. Nah, iki menggok nang sebelah kanan gini iki. Iki nang ngene kamar mandine. Ke tengene wis full keramikan yo. Wis ning nggih duduk, screenshot ready. Shower yo ready, keran yo ready. Sebelah kiri kene iki ono minibar. Iki wong request nggih kompor tanem dadi niku di model ngene. Wis level ready sing pasti kali nguntuk keran yo. Nah, saiki langsung ya tak critani nang ruang tamu gini. Iki mangko omane ukurane 7 kali rolas harga 375 juta. Untuk sebelah kasih banding wis, mereka mat kawan kaya. Wis ngene kasih sih, breng iku. Pendel wis lampune cem rental, papi